golek pisang, Mbah Joko celuk. Yo, tak celuke ya. Heeh. Mbah, Apa iki? aku arep perlu, Mbah. Piye? Aku ki butuh pisang nggo sajen, sampean jare duwe. Iya. Nganu ya, pisang seri. Pisang seri. Nganu le, ngene Mbah iki ya terkenal kok anggere wong kabeh wong hajatan to, wong butuh-butuh sajenan. Kabeh iki moro ngene Mbah golek pisang ngene Mbah. Pisang Mbah ya berkualitas tapi ya larang, gelem apa ora. Larang ya piro, Mbah? Mbah. Ya paling murah tumbuhan cilik telung sisir iki 250. 250. Ya iya, 250. wis. Mending rokok dhisik ben penak. Rokok dhisik. Bayar ora? Ora, Mbah iki penakan. Ora pelit rokok dhisik. 250. 200. 50. 250. Nah, Gemblong berarti kuwi. ora gemblong opo sang Mbah apik kok. Oh, ngono iku ya murah ngene Mbah. Yo nganu ya engko jam-jam piro ya? Saiki kan jam 11 ya toh. Jam-jam 1 kuwi aja rene, Mbah arek kepentingan meneh. Arek ngopeki klopo wong kono, engko jam-jam 3 kuwi rene ya. Wis tenan kuwi kok tak tebangno. Ya saiki kuwi bali ya kono. Engko anggar kowe nang kene terus rokoke Mbah entek. Mbah rugi. Sekono ndak bali ya. Yo, sik, Mbah. Apa meneh iki ya? Butuh pisang kuwi pisangnya modele ini, model ngaceng-ngaceng pisangnya. Gede-gede. Tenan wis gede-gede to. Wis tak Orang ini deh kan ngene. alah kok cerewet wae sing kok rene aja ya lu ngombah ya. Brisik temen tak. Lah aku nih, Hah? aku nih gini. Ya kowe bali karepmu, ora karepmu. Pokoknya simbah ya arek lunga. Wah, kowe kono ngecek wae. Pisangnya wis. Matamu jam piro iki? Mau tak kon mrene jam piro mau? Lah wong setengah jam mrene kok mrene barang. Engko tak tebangi. Mbak iki lho sik gosok golok anggapmu. Repot temen ku masaku. Ora tebangi, asal mrene wae. Ngomong angel temen. Wis pisangnya. Jabang gawe masak. Kowe iki jane iki menungso apa menungso? Sampai jalan ini ya dodolan pisang apa ora? Lek wangke pirang menit mrene meneh. Mbak nedrok iki biar mangkat iki sik aran bakat sampah. Kok iso pisang. Jane arek dungo apa pisang iki lho? Kan tak mau nggo sajen sih. Wes. Kok tebangi lah beri tunggu nang omah kok tebang. Tenan ora? Yo cek kurang ajar tekan pisang dile-dile. Cuma kali sajen kok bunyi aku arek nganu lho. Lah ngono lho, Mbah. Mbah pejan mau Yo lho. kowe iki geger wae kok pelanggan Mbah ki enggak kaya kuwi lho. Ruwet angel bolak-balik. Saking ngajeng to. Oh iya apik. Bantani Mbah yo. Kok rumangsa angkat buri, abot Ya iki. adikku rewel, beret dhewe lah. Lagi angkat buri, ora kan cocot, ora tak dol karo kowe. Wah, abot tenan to pisang. Iki sing golek. Itu pisang Mbah super banget to. Ya ta? Yo. Lah iya. Dadi iki angger nganu apa jenenge? Apa uang pesen karo nggak kecewa, bisa nggak apa-apa, 1, 2, 3, 4, 5, sisir. Cadimu melu wae lho. Iya. Oh iki. Jo, Rokok ya kuwi ngomong rokok. iki mau. Ora nyambung entek. Wis ngene ya, kok pisang iki gawanen kok sore dadi terno ya. Tanggap diterno. Kok tak parani iki. Sangape iki. Ya pisange Mbah iki sine iki dawa to. Dawa. Nah, wah yo apik. Liyane enggak duwe pisang. Kayak jengger ayam lho, Mbak. Wah, iya iya. Dawa tenan. Oke, meneng-meneng gawe sajen opo? Anu, Wong sunatan apa wong kawinan? Apa wong apa? kucing kucing santet. Kucing kan santet.
Ora tambah karo mbahmu lho. Sampean dukun kok. Dukun, supi, dukun, Mbah. Wes dukun sing terkenal jeledi-jeledi kae to. Dukun, Oh, dukun kewan, dukun rokok. Wah, tak ngomong kok asli tak usah nggon mbak njait kok. Bayar urung pisan njait apa? dukun. Lu kan iso. Wes kawan ya, sore tapi rene lho. Ah, kantong gue. Dukun. Wah, ngene apa ngomong karo Mbah ya? Dukun. Iya. Wes kan agon. Tenang dukun. Heeh. Ah, diseret, hancur kok mah. Ayo ayo Dik, ayo. Bocah. Wes. Bocah orang aku pelanggan pisan iki. Dulu kok pisang ngendi Mbak, pisang ngendi Mbak. Wong sik mlaku pisang, masak. Golek pisang. Apa pisang terus. Ora sabaran, bali bocah. Kencung. Wis barang entuk duit Mbak. Arep ngerokok bareng kok, loro-loroan bareng rokok ya aja, ngerokok larang kok.